Ibrani saja di Israel sana. Ya wis ra ono sing ning negara bahasa Ibrani wae. Lah ya barokah je asli wae, sekedar asli bahasa Arab wae wis ketok asline, paham gitu maksud? Paham ya? Apalagi sejarah dokumentasi itu mulai turun sampai sekarang dimushafkan, sehingga ada bukti otentik nopo di mushaf. Mun kula saiki tak nerangno ويقيمون الصلاة. Salat ya sama. Salat itu apa? Ya salat itu ya baca Fatihah bahasa Arab, Kang, aja koyo wingi sing wong iki Malang tadi sing bahasa Jawa. Malang apa Jombang? Malang. Kula paling tak kenang salat bahasa Arab niku tak eling niku seorang wartawan. Wartawan ngeliput kerusuhan Gaza. Gaza Palestina nih. Dia itu bisanya bahasa Inggris, dijak bahasa Arab ora iso. Sing ngomong wong Arab jurnalis Arab. Nah, kalau dia ngomong minta Inggris karena dia tidak bisa bahasa Arab. Walhasil ya sudah seperti itu. Suatu saat sholat maghrib, si wartawan tadi ngimami maghrib, ngimami ya fasih nih. Bismillahirrahmanirrahim, ada sal ini tradisi ini NU maca كبيرا rodok banter. كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. Terkipe bener. Makmume langsung kaget. Wong iki jare muni ra iso bahasa Arab kok terkipe bener. Terkipu gramatikal Arabe kok bener. Misalnya mubtada ya rofa, engko nak hal ya nasab. Wis pokoke bener kabeh. Misalnya التحيات kan rofa mergo mubtada, المباركات rofa mergo sifat, الطيبات ya rofa mergo pokoke bener kabeh. Bar iku diambung, kowe cek sopane ngaku ra iso bahasa Arab, padahal kowe salat nganggo bahasa Arab kabeh. Terkipe ora ono sing salah kan. Umpamanya cah cilik anane apalan apalan. Lah iya barokah salat iku bahasa Arab. Wong sak donya iku kembar salate, Kang. Ora kok wong Jawa. Artinya lha iya umpama salat iku gak kembar repot, Kang. Sampai nak salat ning Palestina atau ning Arab dianggap wong umek-umek numpak mantra, Kang. Oh iya, disterilno mbek wong Wahabi cara salat basa Jawa. Salat kok maca mantra. Tapi barokah salat ku bahasa Arab, wong Jawa sing ra paham lah ya muni alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir, meskipun kadang salah tempat nangise gak masalah kan. Lah ya kan ra roh artine, pas فبشره بمغفرة وأجر كريم nangis, waduh, wong Arabe bingung, فبشره kok nangis. Padahal maknane فبشره berilah berita gembira. Wis gak masalah, salah nangis juga masalah. Sing penting kan tetep napa? Bahasa Arab. Ya paling problemnya kan salah nangis wae nggih, misalnya gak pas no, posisi nangis iku ora pas. Mulane ora usah nangis, Kang, nek maca Quran ning Arab ngrungokno makmum ora usah nangis. Kadang imame maca ayat tentang berita gembira, mulane tenang ae. Timbang nangis keliru, guyu keliru, wis menang ae. Soale السكوت سلامة, supaya menang iku selamat. Ora usah ngambil apa sikap. Apa guyu nang ayat susah, apa susah kok nang ayat bunga, wis meneng ae wis. Jadi kula cara kula ijtihad ana Quran kemungkinan napa mau salat kemungkinan basa Jawa bahasa Indonesia itu ngeri sekali. Bagaimanapun kita dengan firqah apapun itu enggak beda dalam hal masalah napa salat. Salat itu sama semua. Sak dunya sami. Paling kadang-kadang wong NU nyoal Sudes ra maca bismillah seperti itu. Paling kan debatnya kan debat-debat kecil perkara napa? Perkara napa? Bismillah, kok paling ketua KBI bilang, "Yo maca tapi ra banter." Sing wis mbok pilih oleh jawab terserah. Tapi kalau nanti teng mburine pas iku yo ora krungu ya, padahal nganggo mic. Mulane kula tapi sudah nanti diundang teng Surabaya maca bismillah. Ya sudah yang terkenal teng Masjid Akbar Surabaya maca bismillah. Ternyata dia ya takut juga ditanya, "لماذا تقرأ بسم الله الرحمن الرحيم?" Jadi, خوفا من الفتنة. Jadi aku wedi fitnah. Wedi juga dia nambah wong Surabaya. Sudah sih maca napa? Kamu wis kaget, wis siap-siap tanpa bismillah. Jebule maca napa? Bismillah. Jadi do kaget, duh, kok maca napa? Bismillah. Ya bagus lah. Belum napa, belum napa maca napa? Kalau kita sebagai orang alim yang baca kitab banyak, memang seperti itu. Semua riwayat tuh ada yang baca bismillah, ada yang enggak. Jadi kita itu sebetulnya tidak pernah mengatakan itu madhab Wahabi, yang baca bismillah madhab NU itu enggak. Kita sebagai orang alim itu di atas periode itu, kita tahu riwayatnya itu. Misalnya kita sebagai orang alim, ya tahu kalau kunut itu madhabnya Imam Syafi'i, tidak kunut itu madhabnya Abu Hanifah. Tapi kita sekarang tuh susah, kunut NU, ora kunut. Muhammadiyah. Yo repot kita sebagai wong alim ora roh kang ngono iku. Berarti Abu Hanifah Muhammadiyah. Ya. Imam Syafi'i NU. Yo ora ono kang ngono iku, ora ono. Kok acuh sakniki, acuh. Kula niku mboten nate roh ngoten, mboten nate. Niki NU mboten roh kan. Kula kan ya wong alim kan belajar kitab-kitab riyen. Misalnya ada tabiin, anaknya baca bismillah, terus dimarahi sama bapaknya. "Cung, صليت خلف أبي بكر، وصليت خلف عمر. فلم أسمع أحدا منهم يجهرون ببسم الله الرحمن الرحيم." Saya ini pernah sholat makmum sama Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Dan saya tidak pernah mendengar, memang di riwayatnya itu فلم أسمع, saya tidak pernah mendengar satu dari mereka sing يجهرون ببسم الله الرحمن الرحيم. Tapi dalilnya Imam Syafi'i tidak seperti itu. Ketika Nabi cerita, "Saya ini diajari Jibril surat Fatah. فقرأ بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا." Nah, soal riwayat yang tadi فلم أسمع itu dugaannya Imam Syafi'i, saya tidak mendengar. Tidak mendengar itu kan tidak ada jaminan imam tidak baca. Mungkin dia di belakang atau pendengarannya kurang baik. Kan tidak jelas, wong bahasanya فلم أسمع, saya tidak mendengar. Sehingga biar tidak resiko, kata Imam Syafi'i, ya baca saja bismillah, orang modal wae, orang bayar kok gegere ra karuan dari Imam Syafi'i, ya sudah. Baca bismillahirrahmanirrahim. Tapi Arab Saudi yo napi, Kang. Saya pernah diskusi sama ulama-ulama Arab Saudi. Khusus Fatihah, kalau sama nggak percaya, nanti setelah ngaji saya lihat. Quran terbitan Arab Saudi, mushaf ya, mushaf terbitan Arab Saudi. Khusus Fatihah itu bismillah itu ditulis ayat 1. Alhamdulillah ayat 2. Artinya kalau bismillah ditulis ayat 1, alhamdulillah ayat 2, berarti bismillah itu bagian yang enggak terpisahkan dari Fatihah. Khusus Fatihah loh, Kang, ya. Kalau selain Fatihah enggak, bismillah itu enggak dikasih apa? Nomor. Kalau khusus Fatihah itu bismillah dikasih 1, alhamdulillah 2. Lha iku hebate pemerintahan Arab Saudi. Masio ngono lah dekne tunduk mek riwayat. Piye-piye bismillah iku istilah Pangeran iku ولقد آتيناك سبعا من المثاني. Bismillah ning gone Fatihah iku kudu 7. Nak 7 gelem ra gelem kan bismillahirrahmanirrahim 1. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين 7. Mergo nek ini ngurangi bismillah bingung, golek nanti sing 7 iki. Nah, makanya saya berharap yang ngaji saya di sini biasa mawon menyangkut bismillah. Lah nak surem, surem macane Quran sing murotal teng sidi-sidi lucu. Dadi ra gelem maca bismillah, tapi kok angger beda surat ana sing maca napa? Bismillah. Lah suarane tapi beda. Sudah sing ngoten, dadi ana sing urun napa? Bismillah. Dadi dekne dhewe mau maca tapi wong liya kon maca. Maksudnya piye ora roh. Tapi ya itu tadi, baiknya ijma seperti itu. Quran Arab Saudi sekalipun itu setiap awal surat ya diterterakan apa? Bismillah. Meskipun gaya mereka kalau baca tidak dibaca, tapi di mushafnya tetap ditulis bismillah. Itu pentingnya wong alim kan. Jadi sampean tahu sebetulnya nggak se ekstrim itu yang dibayangkan orang-orang. Ono khilaf, sitok maca bismillah, sitok ora. Wah, amatir kan. Mboten, mboten, mboten seperti itu. Tak jamin antar ulama itu tidak ada masalah. Sing terkait napa? Bismillah. Karena riwayatnya itu فلم أسمع أحدا منهم. Saya itu ya saya tidak mendengar. Karena dalam fikihnya itu tak warai, Kang, sampean ben fanatik madhab Syafi'i. Sebenarnya Imam Syafi'i itu ya manusia, sampean bisa tidak cocok. Tapi masalahnya kan otaknya jauh. Otaknya jauh, ilmunya jauh. Sekarang saya tanya, khutbah itu syarat sahnya Jumatan orang berapa dalam madhab Syafi'i? 40. Syaratnya orang 40 itu dengar khutbah atau imam mendengarkan khutbah? Enggak, sampean saya tanya. Imam memperdengarkan khutbah atau orang 40 dengar khutbah? Loh, beda. Makanya harus ngaji itu serius, ngaji mondok ra khatam ngeten niku. Misalnya saya jadi imam, khotib. Yang dengarkan saya orang 40. Bisa saja yang dua itu kopok. Nggak dengar memang karena kopok. Atau yang empat omong-omongan, nggak ngurusi. Tapi imam tetap dengan suara yang pengandaiannya orang normal itu. Dengar. Makanya kata fakih-fakih Syafi'i, ويجب إسماع أربع وإن لم يسمعوا فعلا. Yang penting seorang khotib memperdengarkan suaranya yang andekan dalam keadaan normal orang 40 itu dengar. وإن لم يسمعوا pun hakikat mereka tidak dengar. Karena mungkin omong-omongan, ada suara mobil bising, tidur, gosip macam-macam. Makanya itu perdebatan fikih yang wajib tuh إسماع أربع atau سماع الأربعين, memperdengarkan atau hasil hasil apa? Dengar. Lah, baca bismillah ya seperti itu. Yang penting itu imam membayangkan mereka dengar atau hasil dengar. Paham sih kalau maksudnya? Makanya perdebatan fikih itu pasti seperti itu. Misalnya seorang guru, sing penting seorang guru atau kiai itu memahamkan. Dia sudah pakai bahasa yang baik, intonasi yang baik. Apa hakikatnya mesti Anda paham? Kan enggak juga. Mungkin wis mulet mikir tanggal, wedi bayar BPKB sesuk, macam-macam, ono ngaji wis mbah bang sumpek ngaji ngono mbah. Tapi ketika seorang guru dengan standar yang baik metodologinya disebut mufhim, memberi pemahaman. Meskipun yang mendengar tidak paham. Atau orang lain tuh paham, padahal gurunya buruk karena otaknya sudah baik. Omongan keliru ya paham. Wah, itu malah hebat. Wong pancen wis pinter. Lah ya makanya jadi perdebatan dalam madzhab Syafi'i. Ya, perdebatan ulama sampai seperti itu. Dalam khutbah itu yang penting orang 40 dengar atau yang penting adalah khotib memperdengarkan. Paham kalau maksudnya? Jadi itu beda. Lah, ulama itu mikir sampai ngono, Kang. Ya bulet tenan wis. Ngono kok mbok bantah. Ngono mikire wis tok kono kok mbok bantah. Kowe mikir mau mikirnya berarti kandani terus mulai mikir. Wong ilmu terlambat kok mikir bantah ulama sing wis mikir lama. Mulane kula seneng nak debat ayo ulama-ulama riyen. Lucu-lucu debat. Makanya dulu abahnya Said Muhammad itu, abahnya Said Muhammad itu Said Alawi, itu pertama kali menangi ada مكبر الصوت, ada mic. Ya, mic seperti ini. Ulama-ulama Mekah janggal. Ini sah apa ndak Jumatan dikhutbahi mic? Karena syaratnya makmum itu mendengarkan suara khotib. Padahal dengan adanya mic, suara khotib itu menjadi lirih. Kan nggak mungkin bengok-bengok, sudah ada mic. Berarti yang didengarkan mereka itu suaranya mic, suaranya speaker, bukan suara khotib. Andaikan tanpa mic kan nggak terdengar. Mulai kontroversi, sah apa ndak sah? Terus Sayyid Alawi, abahnya Sayyid Muhammad, bilang, kalau orang nggak bisa melihat kecuali pakai kacamata, itu akad bai'nya sah apa ndak? Karena kalau sah berarti dia yang lihat itu tidak dia, tapi pakai kacamata. Wong kalau kacamata yang dicopot tidak bisa melihat. Oh ya ndak sah. Berarti enak dia jadi orang yang nggak pernah maksiat karena melihat perempuan di mana-mana juga dianggap tidak melihat. Mulane ana santri beling nang delok wong wedok jare delok kok kaca. Perkarane gak delok wong wedok, tapi delok gambare wong wedok. Berarti wong kacamataan ora tau maksiat. Tapi cara kula luwih maksiat meneh karena dia kalau marung itu jual belinya nggak sah terus. Berarti makan barang haram terus. Ya tuh. Kalau orang pakai kacamata melihat perempuan tidak dosa, berarti kalau dia jual beli juga tidak sah. Berarti kalau makan haram, jual belinya tidak sah. Terus semenjak itu ulama-ulama Wahabi mulai mentoleransi, ya sudah gitu aja kok repot, sudah anggap nopo sah. Pakai kacamata gitu nopo sah. Dulu awal-awal ada teknologi itu ada perdebatan seperti itu. Mau terus ada perdebatan lagi. Sekarang kesunatan jawab adzan apa jawab suara muadzin? Loh, siapa siapa? Mulai bingung tuh sampai lagi ya ora tau ngaji. Kalau suara muadzin, sekarang ada masjid modern, terutama kalau Ramadan. Mergo Bilale ya ape mangan, disetel wae radio. Gak ono muadzine, Kang, radio disetel adzan iku sunatan jawab to ora? Wong gak ono muadzine. Mau rekaman adzan. Nah, ora tau mikir tuh sebenarnya. Ya ana kiai kados teng daerah Sarang biasa, wonten adzan teng masjid napa-napa. Sing radiusnya kan 1 kilo. Ngaji diterusno. Alasannya ini tidak suara muadzin, andai kan tidak pakai speaker kita tidak dengar. Ya dianggapnya tidak dengar, tenang aja macam. Karena sekarang tuh repot kan. Tapi kalau melihat azan tuh kalimat yang sakral, mendengar kalimat sakral, misalnya, sama saya tanya, kesunatannya itu mendengarkan bacaan Quran atau mendengarkan pembaca Quran? Bacaan Quran kan, kamu yakin kan kalau rekaman Quran didengarkan sunat enggak? Sunat, padahal tidak ada yang baca. Karena yang sunat memang mendengarkan bacaan Quran, bukan pembaca, bukan mendengar pembaca Quran. Lah, ulama mikir nganti kono ora pusing. Ngono mikir abot ngono, jebule wong sowan mau njuk pangestune, kula buka toko. Waduh. Musibah, musibah. Mikir tenan-tenan, jebule konsumennya mau takok njuk donga perkara buka napa? Toko ben laris. Nak ra laris nyalahno jare dongane ra mandi. Nak laris jare perkara dekne telaten buka. Aduh, lara kabeh dadi ulama. Mulane kula jak istisqa ora pati gelem. Oh, niku misale udan jare musim. Nak ora udan jare kiai ra mandi, bareng udan jare wis musim mergo Desember. Lah, niki kiai-kiai teng daerah kula wis pinter, kerja istisqa kok ora musim udan, do gak gelem. Takok kiai sing ahli falak, iki wis musim to urung? Dereng, ampun sakniki istisqa. Yakin kula roh dhewe, kula niku kiai dadi melok melok dil-dile niku dadi kula. Dadi ana kiai sing ahli falak iku. Ampun, ampun sakniki, niki dereng musim. Demen demen isin maksudnya. Wah, kiai saiki sudah pinter, Kang, sedake. Lah, dikritik terus ora ono sing nyalami templek, mung dikritik tok wis atok diakali ae. Bareng wis diitung musim hujan kira-kira udane Selasa, istisqa Senin. Mandi, Kang, rinane udan. Mergo daerah liya sing ra istisqa ya udan juga. Terus wayahe. Lho, nak Nabi beda, Kang. Nabi ku iso ngatur malaikat udan, gak wani, Kang, malaikat. Nabi ku wong paling diwedeni malaikat sak donya. Jadi ketika Nabi khutbah ana wong desa, "Ya Rasulullah, halakatil amwal," donya rusak gara-gara ana udan ngene-ngene. Nabi tangane diangkat njuk udan, malaikat bagian udan terus bingung kabeh, langsung udan saat itu juga. Sing wani sapa? Lah, malaikat itu karena Nabi ngutus udan, ya udan terus sampai seminggu, ora ono instruksi stop. Wah, malaikat terus repot ngadepi malaikat tuh. Wah, akhirnya saiki ora rusak perkara kekeringan, tapi rusak mergo sapine, untane do katut banjir. Jumat berikutnya, "Ya Rasulullah, halakatil amwal," sakniki rusak malih, tapi ora perkara ora ono banyu, tapi kebanteran banjire. Wah, akhirnya Nabi ndonga meneh, mau didelok tok langit. "Allahumma hawalaina wala alaina," mandek. Mulane Abu Hanifah itu menolak sholat istisqa. Dia bilang ketika Nabi dulu itu tidak istisqa, cukup sambil khutbah beliau dongo. Tapi Nabi mandi rasa istisqa, rasa lapangan, rasa macam-macam. Nabi sing so nandingi Nabi sinten? Nah, kita kan aki-aki ra mandi ya. Satu ilmiah sithik wae. Iki rong musim yo, enteni sabar wis ngono. Jujur ae. Allah kagungan adat ana musim soef, robi, kharif. Musim piro? Sekawan gini falak ya. Napa? Iya, sekawan nggih. Kharif kula roh Arabe kharif, robi, sita, soef. Robi apa cara kene apa? Ora rendeng ya ora ketiga apa kan? Semi. Ora Eropa kan ora mareng ya, mareng. Robi laboh, sita musim hujan, soef musim ketiga. Difahami gitu. Terus dadi kiai ku angel. Mulane ulama-ulama saat ini sering berdebat ngoten. Yang penting itu orang 40 mendengar atau khotibnya memperdengarkan. Makanya suara muadzin itu kita menjawab suara muadzin pas suara speaker. Karena kalau sekarang rusak kabeh, sama dulu tentang kitab fikih misalnya tentang Fathul Wahab, tentang Fathul Muin. Orang itu wajib mendatangi Jumatan sejauh mendengar suara muadzin. Nah, ngoten nggih sebagai sejauh mendengar suara muadzin. Asumsinya muadzin itu di menara yang tinggi, ma'ahudu sauti, suara itu enggak bising. Berarti kira-kira itu hanya sekitar 500 meter. Ngantos sak kilo nggih, Fuad? Mboten nganti kan? Saiki swara nganggo speaker bianter 3 kilo wae krungu. Wong nek sound sistemnya apik. Apa wong sing krungu 3 kilo wajib Jumatan di tempat situ? Wong di situ yang memperdengarkan 3 kilo nyerang daerah lain. Ya ta ora? Sampeyan ora tau mikir ngono to? Wong ora tau dadi ahli fikih. Mulane sakniki lu menara rapati payu, Kang. Dhisik Rasulullah ngutus menara mergo muadzin menek, Kang, kados Menara Kudus riyen muadzin ku menek. Saiki menek mau ngos-ngosan tok tetep ae padha ae untuk ngono nganggo apa? Speaker. Saiki gawe menara, speakere dak kok menara, wonge ning isor. Riyen iku beduk kaya Menara Kudus dak kok dhuwur, Kang. Muadzine mendhuwur, beduke dituthuk. Saiki gampang, Kang. Speakere ning dhuwur, beduke ning isor dituthuk nganggo mic. Wes, cuk. Nah, mulane iku al hukmu yaduru ma'ilatihi wujudan wa adaman. Hukum iku nak masalah hukum-hukum sosial ngoten berubah sesuai alasane. Si alasan wujud, si alasan ora ono. Perkarane nak nuruti modern nggih. Apa sing dialami zaman Nabi saiki rubah. Rubah sedanten. Mulane nek ngaten iki al hukmu yaduru ma'ilatihi wujudan wa adaman. Hukum iku iso rubah. Riyen kesunatan menara mergo dienggo muadzin. Saiki menarane dienggo napa? Dienggo napa? Speaker. Muadzine cukup ning ngisor. Kula riyen ndelok film-film Fathu Mekah, riyen Bilal wis akeh tenan. Pertama adzan teng Mekah niku ora ana menarane. Bilal menek Ka'bah. Mergo anane nggon dhuwur nggih napa? Menek Ka'bah. Klambine dicuwoplok menek terus adzan. Nggih pancen tenan, teng tarikh-tarikh teng kitab nggih sami, sama seperti yang di film-film Ka'bah niku. Mulane wonten tiyang kafir nembe masuk Islam tapi jek sombong. Muni ngene, "Bejo bapakku wis mati. La yara hadzal ghurab yas'adal Ka'bah." Ora roh gagak irenge munggahi Ka'bah. Dadi dekne wis Islam tapi uteke jek sombong. Cek bejane bapakku wis mati jare. La yara hadzal ghurab yas'adul apa? Ka'bah. Ora roh gagak ireng munggah apa? Ka'bah. Kaya apa tersiksane bapakku nak menangi gagak ireng munggah napa? Ka'bah. Utek elek. Wis Islam padahal iku, Kang. Cuma napa? Uteke cek utek kafir maksudnya. Cek sombong kamane cek. Nganyaran napa? Ajaran Islam. Paham ya? Jadi kalau suwun sampean nggak usah pesimis. Memahami Quran itu bisa. Kalau kita tidak bisa detail kayak ulama, setidaknya bisa secara dialeke umume wong. Nggih kula baleni, dialeke umume wong. Nggih, dialeke umume wong misalnya ngeten, contoh sing paling gampang nggih. Wong iku nak kawin, terus pegatan. Niku nak sedurunge pegatan itu dikeloni, dijimak lah kamane, di hubungan intim. Misalnya malam saat ini, malam napa? Senin nggih. Zaid malam Senin masih menggauli istrinya. Rungokno nggih, Zaid malam Senin masih menggauli napa? Istrinya. Dijimak, hubungan intim. Lalah esuk itu pekerangan, esuk itu tukaran. Tukaran ekstrim terus pegatan. Nggih, pegatan. Setelah pegatan kata Allah wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Kalau dia masih haid, perempuan tadi masih haid, misalnya Siti lah, itu dia harus iddah sampai tiga kali masa suci. Kita tidak paham sirinya seperti itu, tapi kita tahu secara dialek sosial. Secara dialek sosial itu gampang. Kalau orang kok haid berarti bukti ndak hamil. Padahal kalau tiga kali masa suci berarti minimal dia ngalami dua kali masa haid. Haid pertama membuktikan tidak hamil, haid kedua membuktikan, meyakinkan tidak hamil. Sehingga setelah itu dilalui, idahnya selesai. Dan ketika menikahi orang lain, maka kalau ada anak pasti anaknya suami kedua. Karena suami pertama jelas-jelas jimae ora dadi. Buktine berkali-kali haid. Paham sih maksud? Paham ya? Minimal kowe paham, misalnya ra artine Quran jelimet, minimal kowe paham duduk perkarane iddah adalah membebaskan rahim dari pengaruh sperma suami pertama. Nah, tapi nek ora paham plus kan yo sakake Quran terus nerangno jebule ora paham. Paham dulu. Mulane ulama lah ya termasuk sifatnya Quran kan wa kitabim mubin. Lah ya Quran sing memberi. Penjelasan. Berarti khotib yang bersuara memperdengarkan. Soal hakikate ya ora mesti paham. Mulane وكتاب مبين, demi Quran yang memberi penjelasan. Apa semuanya terus jadi jelas? Enggak kan, tapi Quran tetap berstatus memberi penjelasan. Lalu kalau ulama jeng ben ketemu Pangeran mau kepengen ibadah ngeten iki kan. Kalau tahajud ya ora yakin ditampa selain arang-arang. Kalau mau kepinginnya ketemu Pangeran, nak Allah nyifati kitab mubin menjelaskan, ya aku sebagai ulama, sebagai umat Rasulullah kepengen duwe amal menjelaskan. Itu tadi kalau baleni malih. Ya. Kalau Anda tidak paham detail sebagaimana fahamnya ulama, minimal kowe roh. Logika sing dibangun Al-Qur'an, hujjah. Ya iku mau, malam iku jek dijima. Esok tukaran, atau 2 hari lagi tukaran, jenenge wong urip. Tukaran sampai cerai. Kan potensi bahwa mani tadi jadi. Ternyata berkali-kali haid sampai tiga kali, berarti maninya tidak jadi. Kalau tidak jadi ngalami tiga kali masa suci, berarti idahnya selesai. Nah, sama takut, lah nak manine dadi, Gus, berarti idahnya nunggu kelahiran. Karena setelah lahir berarti rahimnya bersih, berarti mani yang ini jadi dan anak ini anaknya suami pertama. Setelah lahir dia kawin. Ya nanti kalau punya anak berarti anaknya suami kedua. Lah kita paham, logika sosialnya paham. Tujuan iddah adalah suami kedua kalau menjima atau hubungan intim jelas-jelas anaknya suami kedua. Sekarang andaikan tidak ada iddah. Malam Senin dijima ambek Zaid, esok Siti dipegat. Malam Selasa dirabi Bakar, dijima meneh. Isuke pegatan meneh. Malam ke tiga rabi meneh. Terus suwe-suwe anak-anake sapa jajal? Muni anaknya yang pertama ya rawan ra dadi, anak kedua, ya ketiga, kan gak jelas. Terus kita takok, wong kok DNA, Gus? Kowe kesuwen agama kok ana ngentesi DNA barang. Agama ku mau bingung ben jelas براءة الرحم ada iddah. Nggih ada napa? Lah iku maksudnya Quran dadi. Mulane kula nate roh berita nggih, orang medis Israel. Itu ada yang masuk Islam gara-gara kagum teori iddah. Memang dia membuktikan betapa detailnya Islam masalah nasab. Kok apike koyo ngono Islam. Wong Israel padahal, yang Yahudi. Dia tuh kagum sama aturan apa? Iddah. Ya mereka wow iddah itu jelas kan. Kalau من ذوات الحيض, kalau yang masih haid, iddahnya tiga kali masa suci. Berarti mengalami dua kali nopo? Mulane cah nom-nom nganggo hubungan kebablasan jebule pacare ora haid susah, berarti bukti dadi meteng. Tapi nek haid seneng berarti ndak meteng. Nah, kita secara sosial meskipun ahli medis tahu bahwa haid itu bukti tidak apa? Hamil. Nah, berarti suami istri yang malamnya menjima tapi setelah beberapa hari kok haid. Nah, berarti idahnya pakai haid, yaitu والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. Nah, nanti kok terbukti hamil misalnya, ya berarti idahnya وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن. Kalau yang hamil berarti idahnya nunggu napa? Nunggu napa? Kelahiran. Jadi paham gitu, terus ojo sampai wong terus ra paham Quran blas. Saking blase nganti iddah ya ora roh, wis repot. Mulane kula mek kawin mut'ah gak seneng. Kawin mut'ah iku kawin sing nganggo waktu. Aku mending ngene, umpama ana iddahe lumayan, ndak gelem no. Wong wedok-wedok sing dikawin mut'ah teng Bogor, teng pundi beberapa daerah sing teng TV-TV niku, sing kampung Arab niku. Niku kan kawin iddah itu kan kawin dengan tempo tertentu. Yo gayane yo ana naib mudin nggih sing teng TV-TV niku. Mudin dikawekno, misale wong Arab teko wedi zina tapi kepengin ngrasakno wong wedok. Niku kan terus carane dikawin. Dikawin 2 wulan khen, terus sing Arabe mulai. Lha iku gelem iddah ta ora lho cah wedok iku? Engko nang lagi 2 dina ana sing gelem yo. Kira-kira gelem iddah ta ora? Wah, ya kesuwen, Kang, nak gelem iddah. Lha nak gelem iddah lumayan nggih. Lho iddah rata-rata kan meh 3 wulan. Lah iya misalnya mut'ah satu bulan mulai. Sing lanange lho mulai. Tapi saya yakin mut'ah ndak boleh lho, tapi cerita mut'ah aku wis ora oleh. Wis ora oleh duwe kesalahan tanpa iddah. Kalau ulang lagi, mut'ah itu jelas tidak boleh. Mus keyakinan ulama ahli sunnah sak dunia aku mut'ah itu tidak boleh. Kalau alasannya wis dikawin, lho apa perempuan-perempuan ku siap ketika lanangane balik ning Arab lagi seminggu misalnya, terus ana wong lanang teko. Kira-kira dikawin nek gelem ta ora, cek aku takok. Kira-kira apa? Purun jare Mustafa gelem. Lah kita ora ono. Lah nak purun berarti kan nikah sah harusnya setelah dicerai kan? Iddah kan? Kalau iddah kan minimal 3 bulan. Tiga kali masa suci anggap aja kira-kira 3 bulan. Gelem kira-kira nganggur 3 bulan ono sing. Lah kuwatirku meneh, fatale meneh, pas Arab balik ning Mekah jebule lali ra megat. Mergo eman dekne, wah kok enak ora tak pegat ta. Meneng ae mulai ngono ae. Bojone sapa nak misalnya gak megat? Nggak jawab ae lho, iki latihan hukum. Nah, ra megat iki bojone sing Arab mau. Kula sering ngger delok TV ngoten esuk-esuk. Daerah kula kan parek Sarang, parek Sedan, kathah lan tiyang alim. Karena pas mulang ke madrasah mesti di jagungan. Wis pundi, Gus? Kepengen tapi kok takok ya ora hukume, Gus. Ya mesti diskusi nih, kalau nak Arabe terus lali gak megat itu terus piye? Ya nak ora megat ya cek bojone sing balik mau. Wong ora megat. Rafa pengadilan ra iso, ora ono. Cara kowe piye? Sesuai do mendingan. Alah Gus kok mikir kono daerah mikir mesti ngono. Rata-rata. Kono sing kelon enak ra mikir, kene kono apa? Mikir itu. Ora melok kelon ya wis. Lah ya sebetulnya iddah itu solusi. Solusi supaya tidak terjadi ikhtilatil ansab, supaya nasab itu tidak campur. Mulane kula ndelok Nabi njen luar biasa. Sing mari rusak nikah mergo nikah ra kepen turunan, Kang. Mulane kula tambah iman. Kula iman ainul yakin, hakul yakin. Nah, Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kula yakin ainul yakin. Saiki ku nikah mari rusak. Kaya nikah sing teng Bogor, sing teng TV-TV niku. Niku pancen piye-piye nak wani nikah yo wani tanasalu, Kang, tanakahu tanasalu. Jeneng Nabi hebat. Dari awal Nabi ngendikan wis akeh nak nikah yo nang duwe anak. Piye-piye rusak ruwet iku ana wong nikah tapi ra kepengin duwe anak. Nggih mboten? Oh ruwet lah, Kang, mau kepen. Lah iya Nabi nak ngendikan kan urut tanakahu tanasalu. Kowe nak nikah yo nang duwe anak. Baru kayak dia anak kan ikatannya jelas, terus gak ruwet. Tapi nak nggo kelon-kelon tok senajan to ra zina kan terus nak terlantar terus nyusul. Misalnya sing Arab balik terus urung megat, kowe muni bojone sapa? Ditelepon nomornya wis genti. Kowe coba bayangno gampang, padha bulete lho, Kang. Si Arab itu mau ya bulet, sing tukang ngono mbok telepon terus nomornya wis. Mosok misalnya mesti nikah, golek sik ning Arab. Golek itu pegat lah cepet tapi tak rabi. Taklek nikah, ora ono takleke, ora ono sing maca. Nak nikah resmi kan enak jika dalam 3 bulan apa piro? Piro? 3 bulan apa 6? Sing biasa diwaca lho taklek 6. Jika 6 bulan tidak memberi nafkah lahir dan batin, lahir dok? Lahir batin ya. Maka terjadi satu perceraian dan uangnya disumbangkan ya. Disumbangkan negara. Kulo nu sering dipeseni Mbah Mun, dipakai kiai alim-alim. Kulo kan saiki kiai sering nekahno santri, kadang sing lanang ora santri, kadang iku kiai-kiai senengane mari santri ning ngene. Jong, kok anake ngongkon maca taklek ora usah waca. Jenenge santri kadang ra di dhuwit iku suwi. Dadi nek gak nafakoi sakmono pegatan, wah repot. Ya kadang kita rabi ra di dhuwit kan suwi, nek 6 wulan ra iso nafakoi terus otomatis cerai rak santri kehilangan bojo kabeh. Iya ta ora? Lah kadang tapi ra iso nafakoi dhuwit lah kan iso nafakoi batin. Lho nek wis kesuwen dikumpuli ya emoh kan. Berarti akhirnya kan dohir dan rata-rata do ora oleh. Dadi angger nak IP rata-rata nak itu mereka nu santri dadi enak. Nek ambek kula salaman ya do nyucup. Dadi ya penak. Gus, ni santri jenengan maca taklek ta ora? Gak aneh-aneh. Aku celeng terus ini. Perkara ini mau santri kadang pertama rabi kan oleh ra di duit kan suwi kan, kadang melarat nanti 3 tahun ke depan. Kadang berlanjut ini. Loh, ini pengalaman berlanjut. Wah, nah itu terus taklek. Tapi kadang gak iso nafkahi kan tetep jima, berarti nafkahi batin. Masalahnya nek wis nemen ya ora gelem pisan kan berarti zahir batin. Nah, teng mriki diwaca gak rata-rata? Ki maca dhisik, Mas. Mboten ya? Ya apik cara kula, apik wis. Dan awam-awam kula setuju maca. Potongan pe minggat-minggat teng Malaysia teng ngene cara kula kan maca. Kula angger kon ngawetno santri ambek entuk wong awam, sing wedok santri. Potongane raine ra jelas tak kon maca taklek. Wis. Perkarane sekali hilang setahun katut wedokan ning Malaysia wis jelas berarti jatuh talak satu. Kula nganti sakniki super ngoten disewani tiyang. "Gus, anak kula niku wedok, sakniki sing lanang teng Malaysia. Mboten megat tapi nggih mboten nafakoi, Gus. Niku sepundi?" Riyen maos taklek mboten. Maos wah gampil nak maca taklek. Nak IP tak telepon rapak selesai. Hakime kula ya kenal, nak IP ya kenal, cepet wis. Pokoke bangsa sing maca taklek iku cepet. Nah, sing maca taklek bingung no. Kon telepon sik, tak telepon kadang. "Sapa jenenge? Sinten ya?" "Aku, Pak." "Mas Agus wonten apa?" "Eh, bojomu mbok pegat ora iku ora jelas." "Ampun lho, Gus." Kurang ajar tenan iku. Oh, cek elek ora mbok nafkah pegat. Oh, nafkah iku piye lho, Gus? Malaysia ya urung mapan jenenge ngene. Waduh, matane. Lah yo nang kirimi ben jelas ngene-ngene. Wah, sangel-ngel wong kowe kok ngono. Sene ra melok rabi melok kangelan. Seru repot kabeh bisa ngomong wis. Lah iya, niki untuk barokah wa kitabim mubin. Dadi Quran niku jelasno sampai masalah talak. Ya tapi ya mubin, Quran memberi penjelasan. Tapi apakah mereka menjadi tahu dan jelas? Mulane cara Imam Syafi'i, setiap aturan dibebankan pada pelakunya. Khotib yang khutbah Jumat diwajibkan isma'u arba'in, memperdengarkan orang 40. Meskipun hakikat dari orang 40 kadang tidak dengar karena kadang mereka tidur atau sedang omong-omongan. Ya, mulane beda takbir wayajibu isma'u arba'in, bukan wayajibu sama'ul arba'in. Ya, jadi yang wajib itu khotib memperdengarkan. Bukan kok orang 40 semuanya dengar. Wes repot yang dadi ulama. Ampun pun bener sampean wis milih dadi ulama. Ampun bener banget iku ruwet ruwet dadi ulama. Falamma jaaha mongko semangsane nekani sapa Musa ha ing nar nudiya mongko den undang apa ngene an burika e bi an burika. E yen to den berkahi e barokah Allah tegese berkahi sapa Allah wa taala man ing wong finnari kang ing dalem nar. E Musa tegese Musa man wong haulaha kang seputar annar. Ayil malaikatu tegese malaikat awil aksu to swalike. Wa barakati lafat barokah ya ta'adda mutaaddi apa lafat barokah bi nafsi iklan awak dhewe ne lafat barokah. Wa bil harfi lan mutaaddi klan huruf. Wa yuqaddaru lan den kira-kirano ba'da fi sausi lafat fi apa makanun lafat makanun. Dadi burika man sing finnar e fi makanin nar. Maksudnya kan angel kan. Nabi Musa iku wong sing diberkahi. Wong sing diberkahi maknane kan Musa. Musa iku dari Quran, dawuh Quran man finnar, wong sing ning jero geni kan gak mungkin maksudnya jero geni. Tapi man sing fi makanin nar, manusia yang ada di kawasan atau area api. Jadi wa yuqaddaru ba'da fi apa napa makan. Maksudnya e fi makanin nar. Jadi orang yang di kawasan atau di area api, ora kok orang yang di dalam api. Ono-ono Imam Suyuti, maksudnya gaduh. Jane ora usah ngono ya wong paham. Tapi wong dekne ku rada suudzon kuwatir wong ra paham dadi akhire malah nerang. Ngono kok diterangno le babah ngono ngenyek wong maksudku. Ya kabeh wong nak ngomong gak ngoten kan. Misale sampean cah cilik adus-adus ning ndi, ning jeding. Adus ning ndi ning mesti adus ning jeding, mosok adus ning jero jeding ya biasa. Kaya ngoten niku kan ya kabeh omongan konten niku. Makan di mana? Di rumah makan. Mosok rumah makan. Maksudnya mosok rumah kok apa? Makan. Oh ya ana wong fanatik ngono, niliki sapa? Niliki Ruhin ning ndi, ning rumah sakit. Mosok rumah sakit. Ya ora ana rumah kanggo menampung orang sakit. Mosok ngomong ngono kok. Rumah makan diprotes, rumah sakit diprotes. Ngono rumah kok sakit. Penting rumah yang menampung orang sakit. Akhirnya nak cara jadi reporter berita bingung, kecelakaan dan sekarang ditampung di rumah tempat orang sakit. Karena rumah sakit salah gitu. Di rumah yang menampung. Dan ketika dia lapar, dia ke rumah yang menjual makanan. Mergo ini menghindari rumah makan. Ana-ana Imam Suyuti ngono kok terangno. Ada ulama yo saya naik dhewe lek suudzon wong ra paham. Wa subhanallahi lan maha suci Allah. Rabbil alamin kang pangerani sa alam kabeh. Min jumlati ma setengah saking jumlah perkara nudiya kang den nidakno, kang diundang napa ma. Wa ma'na uta maknane wa subhanallah rabbil alamin iku tanzihu wa iku bersihna Allah taala minas su saking elek. Ya Musa innahu anallahul azizul hakim. Ya Musa, hi Musa, innahu inna sya'na sya'na tegese sya'an iku alwaqi, sesuatu sing terjadi. Saiki Musa kowe.